Ye, kangge warga Kayen Giring Ibang Lamongan Jawa Timur Indonesia nggih. Nggih kagungan hajat sedekah bumi ngarawaken hiburan nyu marga laras kesepan pamit Bapak Ratno koordinator Mas Bagus dari Susilo nggih. Saking landa bintang melulu Lamongan nggih. Kan sedya super diduga Lamongan Selatan Eri Wijaya yang di joki kadang kula Mas Mitro Sakojo bagi pendekatan lebat kalimat kalian layayon noise multimedia sakit area Sambek Lamongan Kedung Pucang kayak bergoyang bolo nang ayo bolo satset ini kayaknya ayo kanca tumandang do suka-suka kakung putri manunggal dadi sawiji ayo padha gawe wong lipure sing beksa guyung rukun more luhure budaya seni kerawitan marga laras ingkang nami dipun sesepuhi Bapak Ratno pribadi mugi-mugi budaya ingkang lestari dari Wangi Rahayu salami-lami dua lolo oi lamiti dua lolo ya iyo yuk panggilan dipun atur panjenengan lamiti saking Guru Hawi menika dipun utus wangsul margi rayatanipun babaraken biar madhape ayo di bojomu larani lair yang kaget aku tidak mriki ngasta napa bungkus petak iku isi napa kendo le-ole kang rapi tukone Rama lawang kula sagah mawon oh iya terkenal si kedok aja bosen itu jebulane calon kabare ana urang waduh isak lho arep madang lawe urang rama aku duwe bojo kudu disayang sing sayang derma bugondang Dik enak rama ya klinjo jamile sekepek sing kepeng ora kepeng ode dilunggoi wis duwe bojo jadi tinggal lewe
wato